Kakang Durna. Andekmuna ya pinter. Andekmuna ya iso, Kowe ya ngerti kekarepanku. Guru ki ya ngono kuwi, Ngerti kekarepanmu piye sing nguni. Lah, Bratasena wis mbok lebokke ngalas. Iki mengko mesti tan wurunga bakale tumekaning pati. Sakarepmu nek mung ngarani Sengkuni. Yen Sengkuni duweni panemu sing ning jero alas Bratasena mesti bakal tumekaning pati. Ya sakarepmu. Ya. Tarunana Windanana. Sengkuni ora bakal bali ana Praja Ngastina. Aku isih bakal ngenteni. Bratasena iki mengko bener-bener tumekaning pati apa ora? Gandanya Sekar Gadung. Manganjur laguning angin kukur agraning rega guru-guru nita kagiri ucap kacarita nalika samana Dian Bratasena wis prabeng tepining alas Trik Basara lengking Gunung Candramuka. Sigra mlintir gumbala hangunjal huswa hambekos kadya teksaka nembur wisa. Alas gong gegerutan kebak gurda ting jenggelek
pangingkayon sambung sumambung tepung hamaro gunung sigra katrajang kridaning sang panenggak padha saknalika bumi horeg goro gurnita padas padha gempal jurang samya jugruk wit ingkang gedhe rebah kabarubuh ingkang jero tancepe padha pukah ingkang cethek rungkat sak oyok-oyote watu gilang kinaryon celang gugur agraning arga gumaruduk sabawane nganti kaya gerah ing mangsa labuh buron wana hambyar bubar mawur sar-saran gajah banteng singa barong warsuh lawan kidang menjangan dalah iber-iberan otot kenceng ngarenceng wadana hambrabak netra ngandhik hangatirah anggeget waja Dian Bratasena ngupadi baya pundi dununging kayugung susing angin alas trik basara kinarya bat-batan Raden Bratasena
sore kata Dian Bratasena kampung Lembang Bintulu adi sarira ngamula dumung godhek wok simbar caca yen ngendika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maris welatalah bojleng iblis lanap padha cek-cekan adikku Yayi Rukmakala Kakang Rukmukana dawuhmu apa? Pranyata dewa isih welas karo awake dhewe ya Di. Buktine apa Kakang? Kakang Rukmuka kok kandha dewa isih welas mak karo awake dhewe. Buktine nalikane awake dhewe sakloron nedeng ke taman luwe ora ana kidang kang sarta menjangan kang liwat ana alas trik basara kene. Ewadene Gusti kang murbek dumadi malah kirim pangan wujude menungsa. Ayo gek ndang ditakoni jenenge sapa, omahe ngendi Kang? Ya. Satriya. Sapa sing dadi jeneng mulan saka ngendi pinangkamu nganti kowe wani mlebu ana alas kene? Apa kowe ora ngerti yen to kene kuwi alas pengalapan? Sapa wani mlebu metu baliaran? Wah. Wayang gereng ki apa ana batune ya, Kang? Satriya Jodipati Bratasena sing dadi aranku. Bratasena, Wijasena, Wijasena, Bimasena, Bimasena, Gandawastratmaja. Wah, latalah. Wong siji jenenge pirang-pirang bali takon kowe sapa? Aku sing mbau reksa alas kene jenengku Rukmaka. Dene iki adikku, aku Rukmakala. Ayo apa setyamu kuwi mlebu ana alas kene, Gus? Aku mung bakal goleki kayugung susuing angin merga aku diperintah karo guruku. Kayugung susuing angin minangka wedharing ilmu sangkan paraning dumadi. Kowe goleki kayugung susuing angin, kuncung nganti gelung lagi weruh kandhamu iki. Kowe aja ngapusi. Jarine guruku mapane ana kene. Wah iya. Heeh, lali aku Bratasena, aku wis ngerti. Apa mau kayugung susune sapa? Susuing angin. Susuh. Heeh, susuing angin, Ding. Aku ngerti papan dununge. Ana ngendi papan dununge? Manggone ana ing wadukku, carane njupuk. Carane njupuk metu tutukku mlebu wetengku ateges kowe tak pangan. Ya, yen arep mangan-mangano. Kowe bisa mangan Bratasena. Iso mangan sepisan parek selawase. Wah, geget siung pengapit baliaran kowe Bratasena. Yancur cadasmu kowe.
iku saknyatane kunjang serat sipating raseksa
jebule Indra lan Bayu Dewaku. Basaku katuro. Hong ilahing sekaring bawana langgeng. Ya ngger Bratasena wis ulun tampa, ora liwat pangestu ulun mara coba tampanana. Ya, ndak gegem dadi jimat. Bayu Dewaku sembahku atur pepabamu. Ya, wis tak tampa Bratasena dene pangestuku tampanana. Mbak pundi handayanana kasantosan. Penang apa sebabe Indra lan Bayu Dewaku membo dadi buta alas. Kawruhanana kuluk marmane ulun sakloron membo dadi buta sakembaran awit saka kena paukuman saka pikulun Bathara Guru satemah dadi buta kang mapan ana alas Trik Basara kene. Dene kenang apa kok ulun sakloron kena paukuman ora bakal ulun jlentrehke ana kene kuluk. Nanging sing wigati aku ngaturke panuwun kang tanpa upama marang jeneng kita Bratasena kang wis ngluwari panandang ulun. Iya. Ulun bakal takon luwih dhisik, kenang apa kok jeneng kita kraya-raya tumuju ana alas kene? Mundi dawuh Durna guruku, ngupati kayugung susuing angin, kinarya sarat sarana wedharing kawruh sangkan paraning dumadi. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat pangestu para Bratasena. Kepiye sumurupa kayu kuwi kayugung susuing angin kuwi jlentrehe mbondak ana krana kuwi mung pasemon. Kang maknane kayu kuwi kayun kuwi tegese karep dene susuing angin kuwi napas kang ateges urip. Cetane mangkene ngger saben-saben wong kudu duweni karep kang gedhe nanging aja wegah budidaya Bratasena. Sino karatamre karatantu tantuning utama titi tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati tantu kena tinulatu ya seler bulan hari kinarya tandha tarima kasih krana kita wis kuwawa ngluwari panandang ulun. Kita Bratasena bakal tak paringi bebungah wujude piyandel sesupe Dwi Indra mani ing marih. Sing dayane lamun Bratasena ambyur samudra ora bakal tumekaning pati amarga sesupe Dwi Indra mani ing marih iki bisa menehi daya kekuatan nalikane jeneng kita mapan ana banyu. Ulun uga bakal paring sandangan marang jeneng kita ingkang aran Gelung Winangun Minangkara Candhi Rengga endhek ngarep dhuwur mburi. Kang tegese kita wis dunung sapa kang kudu nyembah lan sapa kang kudu sinembah. Lan sekabehane laku dharma kang kita tempuh iku unduh-unduhane maguru. Salokane margane weruh sarana takon margane bisa sarana tetiru. Cekak cukupe Gelung Minangkara iki dadi tandha manunggaling Gusti kang murbeng dumadi marang jeneng kita Bratasena. Ngaturke panuwun marang Indra lan Bayu Dewaku. Remna paningalmu, weningna ciptamu kinarya panjinging sesupe Dwindra mani ing marih iki. Sabanjure ulun bakal nyuwun pamit bablas munggah marang kayangan. Jeneng kita Bratasena tumuli enggal baliya ana gurumu Guru Durna. Semono uga aku Bratasena ulun uga bakal bali mring kayangan ngestoke dawuh Indra lan Bayu Dewaku. Barengi sintrang samirana muga nyembuh jantraning Bratasena satemah kasembadan kang dadi setyaku. Sintrang samirana ing mare atikan turu ing mara
suasana pada malam hari ini. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Leren sawetara ya nduk anakku. Anakku sing setinik-tinik, anakku limbuk. Iya mak ngestokake dawuh. Angka sepisan ora lali ngunjukke rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murebeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Iya, ingkang wis malembarke berkah kenikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Saengga bengi iki aku karo kowe anakku limbuk bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing
adicara bengi iki ya kuwi kang mapan ana ing halaman SMA Negeri 2 Nganjuk. Ngono ya, Mak. Iya yung iya. Wah, bengi iki nek ngowah-ngowahi adat saben to, Mak. Janjane bengi iki mengeti utawa memperingati adicara apa? Ngene ya, Nduk. Malam hari ini acaranya tidak lain dan tidak bukan yaitu Des Natalis SMA Negeri 2 Nganjuk yang sudah mencapai umur 51 tahun. Oh ngono ya, Mak. Adicarane kuwi, Jernyatane awake dhewe sak kanca saka Sanggar Seni Astabrata, yen karo keluarga besar ana ing SMA Negeri 2 Nganjuk ki kaya dudu wong liya. Oh ngono, kaya wis manjing sedulur wong liya dadi dulur. Oh ngono ya, Mak. Ping pira awake dhewe tau ndalang ning kene. Yen ora kleru nek ku ngitung kuwi sak jaman cilikanku mbiyen ki wis ping 4 iki, Nduk. Oh, ping 4. Nalikane biyen aku isih SD, ya. Sekolah dasar biyen saka program dinas terkait ana program wayang masuk sekolah kuwi wayangane awan. Durasine mung sak jam mayang mubeng turut sekolahan. Kuwi biyen ana ing sekolah dasar aku wis tau mayang ngenalke budaya wayang ana ing siswa-siswi SMA Negeri 2 Nganjuk kene. Oh ngono. Terus biyen disambung aku SMA kelas 1 ya. Kuwi ya masih dalam rangka wayang masuk sekolah ya manggon ana ing SMA Negeri 2 Nganjuk kene. Oh ngono. Iya. SMA kuwi ya wayang masuk sekolah. Kuwi ya mayange awan. Oh ngono. SMA kelas 1. SMA-mu ya kene. Dudu. SMA-mu. Lah SMA aku iki padha karo Pak Kepala Sekolah iki lho, sing dawuhke mau sore. Wo, Pak Samsi. SMA-mu dudu SMA kene. Ora, SMA nding kuburan kono kae. Wah iya. Iya, Terus ping telune ya kuwi awake dhewe ndalang ning kene taun kepungkur. Wo taun kepungkur. Nalikane kepala sekolah diasta karo Ibu Rita Amalisa. Iya. Terus iki rambah genep kaping 4 awake dhewe sowan ning kene. Wah, hebat luar biasa ya, Mak. Bungahku tanpa upama kok, Nduk. Iya. Ing atase di zaman kemajuan yang semakin pesat isih ana sekolah sing gelem nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan Jawa khususé wayang kulit. Iya ya, Mak. Merga apa to, Nduk? Luhur asore bangsa kuwi gumantung karo budayane. Iya, Yen budayane luhur, bangsane ya melu misuwur. Yen budayane bubrah, negarane ya dadi sewiyah-wiyah. Lah ning awake dhewe sing dadi dalang, awake dhewe sing dadi seniman mewakili generasi milenial dan generasi Gen Z. Wah iya, duweni kewajiban. Wah iya. Duweni kewajiban piye carane supaya budayane dhewe iki ditresnani karo para generasi penerus, ditresnani karo para kawula muda. Wo ngono ya, Mak. Kaya bengi iki ya dalang pengrawit sinden sing tergabung ana ing Sanggar Seni Astabrata kuwi ya mayoritas dumadi saka bocah nom-noman. Wo ngono. Mayoritas bocah-bocah nom. Dadi kaya sing didhawuhke Pak Samsi, Pak Kepala Sekolah mau sore. Wah ya. Iki penabuhe iki rata-rata mayoritas SMA 3. Wah ya. Dalange lulusan SMA 1, dalange ning SMA 2. Wah ya, luar biasa. Kolaborasi putra-putra daerah yang hebat dan luar biasa. Pancen kaya ngono kok, Nduk. Nek perkara regenerasi pelaku seni, regenerasi seniman Nganjuk iki tak kira ora bingung kok, Nduk. Ora bingung, ora bakal kentekan. Oh ngono. Ora bakal kentekan dalang, ora bakal kentekan pengrawit, ora bakal kentekan sinden. Mergo saiki
Ngene, Nduk. Piye? Dalang sing saumurane sak ngisorku pengrawit cilik-cilik sinden cilik-cilik sak ngisorku ana ing Laladan Kadipaten Nganjuk kotak angin iki wis akeh. Oh ngono. Pokoke kuwi yen perkara regenerasi pelaku kuwi ora bingung. Lah saiki PR-e awake dhewe kari regenerasi pecinta seni dan budaya. Oh ya. Mergo apa? Mergo sektor seni dan budaya kuwi ora jalan yen mung ditunjang karo pelaku senine wae. Oh ngono. Karena seni lan budaya, Iya. kuwi iso urip salah siji, Heeh. salah satunya mergo ditanggap, mergo ana sing tresnani. Oh ngono. Lah sing nanggap sapa? Ya para-para pecinta budaya, sutresna wayang kulit. Oh iya. Iya ya Mak iya. Mula ayo saiki wiwit dipikir. Iya. Seniman-seniman aja mung stagnan jalan di tempat, aja mung pinter-pinteran karo adu idealisme. Saiki sing penting piye carane awake dhewe sebagai seniman berkreativitas semaksimal mungkin supaya wayang iki tetep iso ngrembaka lan ditampa di semua kalangan. Wah, iya ya Mak iya. Aku ora nggawa misi apa-apa kok, Nduk, aku ora nggawa misi apa-apa. Sing tak gawa kuwi mung misi kebudayaan. Iya, misi kebudayaan. Piye carane cah nom-noman iki tresna karo budayane? Oh ngono. Lah yen wis tresna karo budayane otomatis weruh karo tata krama, weruh karo unggah-ungguh. Oh ngono. Dengan sendirinya akan membentuk karakter yang berbudi pekerti luhur. Wah, ngono ya Mak. Wong yen budaya kenal karo budayane, tresna karo budayane, otomatis ngerti karo unggah-ungguh, ngerti karo tata krama. Iling-iling awake dhewe iki wong timur, wong ketimuran. Iya. Dadi babakan tata krama yuda negara subasita sopan santun unggah-ungguh tepa slira. Unda usuk kuwi perlu diprioritaskan. Iya. Aku iso muni kaya ngene iki mergo apa to, Nduk? Kaya sing didhawuhke Pak Samsi, Bapak Kepala Sekolah mau sore. Iya. Sak liyane ndalang ya elek-elek iki ya dapure dalang abar ki yen awan ya mulang. Oh iya. Aku ki ya mulang ning sekolahan. Kuwi misi sing tak gawa ki apa? Ora ana liya ya mung babakan kebudayaan. Oh ngono. Sing tak tekanke karo para putra-putri, para murid-murid siswaku. Kuwi ya piye supaya karaktere iki apik, supaya piye budi pekertine iki becik, ngerti karo tata krama, ngerti karo unggah-ungguh. Oh ngono. Dadi dalang abar ya gurune kowe muridé ora kemecer. Lah. Ngopo lho dadak ngono iku? Yo ora kabeh iki mawa empan papan, Nduk. Oh ngono. Iya, iya ya Mak ya. Wah, aku lagi dadi guru mbiyen, Nduk. Iya. Aku ki angger sobo lewat ngarep kelas. Opone sing tak ulang nak SMKN 2. SMKN 2 ki mayoritas wedok. Oh iya. Murite 1500 sing lanang nggur 50. Piye saiki? Lah iya, Wah, aku angger lewat ning ngarep kelas no murid ning jero kelas wis kiu ngono wis. Piye ngono kuwi. Lah iya, arep tak tenani iki aku ya memposisikan diriku sebagai guru. Lah iya. Lah iya, Ya penyegaran, Iya, ora apa-apa. Ya. Ning aja lali ngaturke panuwun ya, Mak. Ngaturke panuwun, terima kasih yang sangat banyak. Ngaturke panuwun sing tanpa pepindhan. Iya. Ngaturke panuwun, terima kasih yang sangat banyak kunjuk Bapak Kepala Sekolah Pepunden kula Bapak Samsi kang sampun dados lantaran kula sakanca saking Sanggar Seni Astabrata. Iya. Saged sowan menyambung tali silaturahmi nyuwun idi pangestu nyuwun berkah barokahipun para bapak ibu guru dwija ingkang lenggah wonten ing SMA Negeri 2 Nganjuk mriki. Wah, Iya ya Mak. luar biasa ora lali ngaturke panuwun kagem bapak ibu guru, para OSIS, para putra siswa, para adik-adik OSIS sing wis melu bot repot kanggo suksesi acara iki.
kaya sing dikandhake Bapak Kepala Sekolah mau sore, sing didhawuhke Bapak Kepala Sekolah acara ulang tahun iki sing ngatur, sing mengelola, sing menyelenggarakan dihandle karo murid-murid siswa-siswi SMA Negeri 2 Nganjuk sendiri. Belajar ya kuwi sikap kemandirian, belajar sikap kepemimpinan. Pancen kaya ngono nduk kuwi penting. Lah iya, mula aku ning kene wis ora iso matur akeh-akeh, aku ora iso matur sing maneka warna kok, Nduk. Lah iya. Aku mung bisa uyung-uyung nyengkuyung, aku mung bisa ndongake kanggo keluarga besar SMA Negeri 2 Nganjuk kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara ambal warsa ulang tahun kang wis mencapai umur ke-51 tahun. Iya. Dongamu apa? Dongaku Mbah Nyumili, Nduk. Iya. Muga-muga sak rampunge wayangan, dan setelah seluruh rangkaian acara disnatalis semoga SMA Negeri 2 Nganjuk bisa selangkah lebih maju, tambah berprestasi, dan lulusan SMA Negeri 2 Nganjuk bisa mengharumkan nama alma mater kang sarta piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Allahumma amin, amin, amin ya robbal alamin. Eman, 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 eman. Siraiku
SMA Negeri 2 Nganjuk ora mung berprestasi dalam bidang akademik no. Oh ngono namun juga berprestasi dalam bidang non akademik. Dadi bakat-bakate murid putra-putri ana ing siswa SMA Negeri 2 Nganjuk kene ditampung kang sarta dikembangkan oleh pihak sekolah. Oh ngono. Terbukti banyak prestasi yang diraih oleh putra dan putri SMA Negeri 2 Nganjuk. Contone apa? Contone prestasine iki tak sebutke singkat wae ya no. Ya kuwi juara 1 karate sekabupaten Nganjuk. Oh ya. Uga juara 1 pencak silat ana ing Universitas Muhammadiyah Surabaya. Wah iya. Ana meneh. Ya kuwi juara renang terbaik 1, juara 1 event single bola basket. Wah iya. Juara 1 geguritan Universitas 11 Maret. Iya. Juara 1 video kreasi Universitas Indonesia. Oh Jakarta. Ana meneh ana. Juara 3 final nasional bidang geografi, juara 1 final nasional bidang sejarah, dan masih banyak lagi prestasi-prestasi yang diraih oleh putra dan putri SMA Negeri 2 Nganjuk. Wah, luar biasa. Ngene iki aku malih nostalgia. Zamanku SMA dhisik. Zamanku SMA, aku SMA 1, ning aku tidak menutup mata nek ana wong takon kuwi mesti ana wong takon SMA mana favorit di Kabupaten Nganjuk kuwi mesti wong njawab secara spontan mesti SMA Negeri 2 Nganjuk. Oh ngono. Iya. Bapak ibu awake dhewe ya alumni SMA Negeri 2 Nganjuk kene. Wah iya. Dadi tanpa ana sekolah SMA Negeri 2 Nganjuk kene ora bakal ana Akbar Sahalam. Oh ngono. Mergo pethuke bapak ibuku ki ning kene. Oh ngono. Iya, Mak. Banyak lulusan-lulusan sini yang hebat luar biasa. Oh ngono. Tuladane ora sado-ado keluargane awake dhewe, rama ibune awake dhewe. Bapake awake dhewe lulus saka SMA Negeri 2 Nganjuk ya keterima ana ing UNER Universitas Airlangga program studi ilmu politik. Oh ya. Ibuke awake dhewe ya ning UNER jurusan perpustakaan. Oh ngono. Iya. Luar biasa ngene iki aku malih nostalgia no. Oh ngono. Nostalgia piye? Zamane aku SMA, ki image yang terbentuk pada zamanku SMA dhisik lho ya. Image piye? Image yang terbentuk ana ing zamanku SMA dhisik. Lanangin siswa utawa murid tok ganteng ki mesti sekolahe SMA 1. Nek wong wedok wayu kuwi mesti murid kok SMA 2. Oh ngono. Ngono. Dadi mbiyen aku zaman SMA ki suatu kebanggaan, ta. Wong lanang cah semasa SMA 1 kok iso ngintuke pacaran karo SMA 2. Oh, ngono. Begitupun sebalike, cah wedok iso pamer karo kancane nek iso ngintuke cah SMA 1. Wah, iya. Kuwi imageku biyen. Oh iya, Zaman awake dhewe SMA biyen. Lah iya. Aku biyen zaman SMA sekolahku SMA 1 aku ya sering sobo kene ning ora mlebu nggur ning ngarep kono. Oh ngono. Oh ngono. Montorku Vespa Matic ngono helme buku ngono. Iya. Lah iya, luar biasa. Patut diacungi jempol. SMA Negeri 2 Nganjuk. Wah iya. Terus kaya sing didhawuhke mau sore pahargian pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Dadi iki sing memantau sing pareng mirsani ora mung penonton kang ana TKP nanging para sutresna budaya penggemar awake dhewe sak kanca Astabrata juga ikut memantau ana ing channel YouTube Astabrata Media. Ya kuwi melu uyung-uyung anyeng kuyung ndongake ya kuwi sekolah favorit SMA Negeri 2 Nganjuk yang pada malam hari ini memperingati ulang tahun ke-51 tahun. Amin. Amin ya robbal alamin. Nduk, piye iki saka kersane Bapak Samsi kang sarta keluarga besar SMA Negeri 2 Nganjuk awake dhewe sowan ora ijen uga nganti para kadang-kadang mbak-mbak Suwarawati kang sarta
bintang tamune sapa iki sedulurku tuwa kadangku tuwa kang mijil saka Ngawi ya kuwi Cak Yuda Bakya uga dirawuhke supaya ikut andil ngregengke kahanan kang sarta swasana ing bengi iki. Oh ngono mak. Iya, ya, diaturi munggah ning pepanggungan, disepoti aja dipleroki Rama Seger. Oh ngono. Monggo Mas Yuda Bakya kula aturi minggah wonten ing sasana budaya Celorot. Ngerti cara aja ditinggal kapribaden dadi murah boyo sing eling matur nuwun budaya Wilujeng dalu selamat malam Cak Yuda Bakya. Wilujeng dalu selamat malam Mas Akbar. Nggih, alhamdulillah aku dan Mas Yuda Bakya diketemukan kembali di suasana yang bahagia pada malam hari ini. Luar biasa, suwe ora jamu pisan kembange mawar. Suwe ora ketemu pisan karo Mas Dalang Akbar. Amin. Kembang mawar harum baunya. Ketemu karo Mas Akbar neng gone Semada. Luar biasa. Luar biasa. Penonton dalu punika ndak umum Mas kathahipun. Bludak nggih. Bludak. Niki sak monten niku wong kabeh. Sak menten niki wong kabeh. Wong kabeh. Mriki nggih wong kabeh. Wong. Tek kabeh niku njaluk sego kabeh. Wah, luar biasa. Sembadani niki wah dalu niku awake dhewe nek didelok saka ngisor modele kaya ning jero akuarium lho. Ngaten nggih, Mas. Lah kene padang terus ngisor peteng. Nggih. Tapi nggih berkah barokah alhamdulillah saged silaturahmi wonten ing SMA Negeri 2 Nganjuk. Nggih, leres. Wonten pantun Mas kagem SMA 2 Nganjuk. Pantun napa Pak Yuda? Ikan hiu, ikan betutu, ikan belida dari Jakarta. Dirgahayu SMK Negeri 2 Nganjuk ke-51 semoga jaya sepanjang masa. SMA Negeri 2 Nganjuk. Hebat. Pantun apa lagi? Ada lagi apa enggak? Telas. Oh, telas. Tapi mriki sing wajib digaris bawahi yang pertama adalah kekompakan dan keguyup kerukunan antara kepala sekolah serta pengajar, jajaran guru dan murid beserta wali murid semuanya antusias mendukung acara malam hari ini. Ngaten nggih Pak Yuda. Nggih, kepala sekolah mawon hebat penjenengane Bu Samsi. Bu Samsi Pak Samsi. Pak Samsi kok Bu Samsi piye to? Pak Samsi. Jaler napa Kakung. Kakung napa Putri? Kakung. Lah wong Kakung kok jenenge Samsi? Lho.
Lho pancen Lho nek wong Jawa niku nuwun sewu lho biasane nek dewa niku lanang, gathukane dewa, Dewi, Bathara, Batari, lah nek Samsa, Samsi. lah iya gitu. Berarti wedok. Loh, tapi nyatane kakung Lah kula dereng kenalan nek kono gambare gedhi wedok teng mriku. urung diganti. Oh, dereng digantos panjenengane Pak Samsi. Sampun ketemu napa dereng? Pak Samsi ta? Nggih. Halah nggih jelas dereng. Oh, dereng. Pomo ketemu nggih kula pun ngertos, Oh, mulanipun nggih. kula dereng kepanggih Pak Samsi, Nggih. tapi saya walaupun tidak bertemu secara langsung saya sudah mendengar bahwa beliau itu sosok seorang kepala sekolah yang hebat, sosok seorang kepala sekolah yang berbudi pekerti luhur yang bisa membawa SMK Negeri 2 Nganjuk menjadi SMA. SMA, Mas. Lah, nggih. K terus to A. SMA. SMA. Nek cepet modelnya kayak K Mas, tapi aslinya SMA. SMA. Mike ini lo muni A malah keliru K. Iya. SMA Negeri 2 Nganjuk menjadi hebat berprestasi di tingkat nasional bahkan internasional. Amin. Wah, sewenang tenan kalau ditanggap mriki. Nggih, heeh. Panjenengan lagi seneng ta? Seneng no, Mas. Wah, jan hidangane Banyu Mili. Wah, Heeh, suguhan nggih. mboten nggih kopi tok. Yo banyu milih kok Lah nggih kan nek Banyu Mili niku kan kopi lah nek Oh, suguhan nggih. niku lak daharan utawa napa. Heeh. Alhamdulillah niki wae kula ditawani dahar mengke mawon sak bibaripun limbukan mengke langsung dahar karo panitia Mas sampean ngertos. Heeh, napa-napa? Kacang dilebokne kresek, sego lebokne kresek, acar lebokne kresek, kerupuk lebokne kresek. Dadi mengke kula jam 3:30 nek goleki kula. Loh. Teng pojokan alun-alun iki lho milehi kacang, jeruk. Dipilah-pilah. Nggih kula pilih. Ndadekke siji ya. Nggih, hebat Ngaten luar iki berkah biasa. barokah SMA 2 Nganjuk bukan hanya berkah untuk sekolahnya sendiri, Mas. Nggih. Tapi warga masyarakat sekitar, pecinta budaya wayang kulit ikut terhibur. Dono rasa nyenengki atine masyarakat bukan hanya internal. Nggih. Ya, keluarga internal tapi seluruh masyarakat Nganjuk dapat menikmati. Nyenengne sedaya para warga. Iya. Napa mlih warga wonten ing Kabupaten Nganjuk menika warga ingkang budaya seneng dumateng kesenian, remen dumateng wayang kulit. Katitik dalu punika sing mirsani kathah sanget tur ya guyub rukun. Nggih. Teng daerah liya niku kok nuwun sewu. Pripun? Sok karo tangga ki ora gelem nyapa, karo dulur ora gelem akur. Tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku ceret niku lho mencret. Oh. Saking sereke. Tapi nek Nganjuk mboten. Tapi Nganjuk hebat sami lewenggah danten, sami mirsani danten kados pundi kridane panjenengan nglampahke lelakon nggih menika lakon wayang Dewa Rugi. Dewa Ruci kok rugi lho. Napa ta? Dewa Ruci. Dewa Ruci Bratasena nggayuh ngelmu kasampurnan jegur wonten segara Minangkalbu awit bekti nggenipun kalih gurunipun Begawan Durna jegur wonten ing Samudra Minangkalbu munggah ana ing Gunung Reksamuka goleki kayu gong susuing angin. Heeh. Kok yo ngerti wayang. Lho pripun to? Heeh. Kula niki ponakane Pak Panut kok. Weh, Pak Panut Jalang Nganjuk. Mboten tambal ban Kediri mriki lho. Iso Pak Panut mriki Oh, kok iya, iso. iya. Terus. Milanipun niku pralambang utawa pralampita kalau kita mau menggayuh kesempurnaan, kalau kita mau menuju kesuksesan, kita harus tekun belajar, kita harus rajin belajar. Insya Allah kelak lahir dari SMA 2 Negeri Nganjuk tokoh-tokoh yang hebat berprestasi di tingkat nasional bahkan internasional. Amin ya rabbal alamin. Sinau nih. Sinau niku penting, nggih, sinau penting. Wong ya murid mriki niku akademis dan non akademisnya kecekel kabeh kok Pak Yusuf. Akademis dan non akademis kecekel danten. Nuwun sewu. Pripun? Panjenengan lak di samping dadi dalang lak nggih ngasta guru. Ayo guru no. Guru napa sampean? Lho, bahasa Jawa. Rumangsaku lak guru mutan. Guru kan. Ya Guru. bahasa Jawa dong. Cocok Guru dengan bahasa Jawa cocok dengan profesi panjenengan sebagai seorang dalang udal piwulang guru digugulan ditiru.
guru ki ora mau ngomong Nggih. bukan hanya maido hasanah, Betul. ning iso dadi uswatun hasanah, contoh suri tauladan yang baik bagi murid putra siswa dan siswinya. Wah cocok kalau kalian penjenengan. Berarti penjenengan sebagai seorang guru, sebagai seorang dalang membawa visi dan misi ke depan untuk kebaikan. Ayo no, Guru bahasa Jawa, bahasa Jawa no. Isa bahasa Jawa. Ayo tak pangan no. Bahasa Jawa, Bahasa Jawa tak pangan Mas. Lho piye wong kuwi ki yo bendinaku ben bengi ngedep kelir, ben bengi ngadep debok. Basa Jawa tak matematika. pangan. Alah matematika wit SD nganti SMA wis pangan aku, Pak. Sampean pangan. Matematika tak pangan. Bahasa Indonesia, Bahasa Indonesia tak pangan. IPA, IPA ilmu pengetahuan alam tak pangan. IPS. IPS ilmu pengetahuan sosial tak pangan. Ojo to IPA IPS IP ku dhewe tak pangan. Hehehe. Bocah kok iso. Ngene iki lho sing diarani gugu ora kena digugu lan ditiru ki. Maksude tak pangan kok apa to tak pangan omongane sing becik, tak pangan pituture sing becik mergo IP ku luwih tuwa ngono. Oh, tak kira lak dipangan apane. Tiwas pikiranku ki ning ndi kula niki wong sensitif masalahe. Sensitif. Boten. Konotasinya harus positif mergo iki manggone ning sekolahan. Piye balik Guru bahasa Jawa. Siji niku basa kramane napa? Ayo genah to siji niku setunggal. Bar setunggal, Bar setunggal niku kalih Pak Yudo. bar kalih, Bar kalih niku ning pundi-pundi 3. bar tiga. Bar 3 menika sekawan. Alah Bar ngono. sekawan menika Aduh gangsal. alah. Bar gangsal niku 6. Ngono kok jare guru bahasa Jawa. Guru bahasa Jawa lho. Oh, basa ora iso kok. Wali kelas lho. Siji napa? Ya setunggal. Bar setunggal. Kalih. Bar kalih. Bar kalih temudi-temudi 3. Bar tiga. Bar 3 niku sekawan. Gangsal. Aduh, Bar gangsal 6. aduh, ngono kok jare iso. Lho, Ora iso sampean berarti. saiki sampean iso? Saged. Siji, Siji, setunggal. Bar setunggal. bar setunggal, Kalih. bar kalih, Tiga. bar 3. Rendeng. Ora paham sampean ki. Wah, Bar wah. 3. Rendeng, Mas. Ora enek kok bar 3. Ki engko sasine sasi sekawan ngono, Ren. Rendeng, Mas.